Bapak Komandan Kodiro Nugi Rawuh. Ya pripun rawuh sinten malih, Mbak? Grup Tukir. Grup Tukir. Banyumas nggih rawuh Pak sinten niku wae teng pojok niku. Ngaturaken wilujeng dalu. Mugi kathah ingkang saweg monitor saking basa Arab ngersake gadis Kalimantan napa perawan Kalimantan niki maksude? Gadis. Oh enten. Berarti niki lagu anyar napa nggih? Putra Boris ngersake Denok. Cobi katur sebul hajat pradatan nih limbukan niku sing klasik niku napa Bapak? Cobi jenengan sing matur. Enjen niki kagem Saibul Hajah. Ngudang pengantin sunat, Mbak. Oh, yes, biasanya nopo? Tak lelo. Ya, pelok barang nopo pelok pem? Pelok barang. Ya. Ayo, dibawa nih, Mbak. Oh, nggih. Ambekan sing dawa. Nenoning nyangking popo kali suarane Mbak Deska dominan tanpa keyboard. Ayo buka celuk gamelan tok murni yuk. Tak lelo aja bicar nangis anakku sing bagus ropan ya nangis gak ilang tak gadang bisa uripmu
Mbak ngudang kalian pengantin hitan Mas Ahmad Ramadhani cakepane pripun Mbak wau cakepane Mbak tak lelo ledung terus cep menengo ojo pijer nangis terus apa anakku sing bagus rupane nggih yen nangis ndak ilang bagus tak gadang bisa urip mulya amin dadiya priya kang utama amin mluhurke asmane wong tuwa amin dadiya pendekaring bangsa amin wah lagu ini kaya donga kabeh nggih Mbak anjir leres mugi saged kasembatan menapa ing dados kekudanganipun para piyai sepuh pengantin hitan dados lare ingkang bekti dhateng tiyang sepuh kekali migunani tumrap bangsane ya negarane ya agamane amin Allahumma amin seniki ngaturi napa malih nyuwun dawuh karo sapa Mas Wido kira-kira sinten sing pradatan niku maringi berkah Mas Wido Pak Yanto Sagara monggo pilih kemarin Pak Dalang Yanto Sagara sekarang Mbak Ayu Vijay monggo Mbak Ayu boten kersa wakili Mas Wido kali Mbak Kenti ayo pun dawuh Mas Yen pangapunten Mas Wido ngrubetipun jenengan sawi bal pangandikan malah dipun aturi jumeneng mboten napa-napa nggih. Nggih, kathah ingkang taksih lenggah. Antawisipun sinten mawon Mas? Bapak Mantan Witman, Bapak Yanto Yagan, Bapak Ibon Mbak Eka menika ugi Pak Mantan Ngadiran taksih lenggah nggih. Tinimbang kula ingkang sowan langkung biyen Mas Yanto Yagan mawon ingkang jarang pinanggih. Pak Yanto, mriki pinarak Pak Yanto. Monggo. Mriki Pak Yanto pinarak. Monggo. Mriki Pak Yanto. Monggo Pak Yanto bilih kepareng monggo. Bapake Mbak Eka niki lho, Mbak. Sungkem kula taklim kula konjo Bapak. Oh nggih. Mbak Cangik. Matur nuwun sampun paring-paring berkah dhateng kula sak kanca. Nggih, mugi-mugi mawon panjenengan tetep sehat. Amin. Dipun paringi lancar laris. Amin. Pikantuk rejeki ingkang berkah barokah. Amin nggih. Pradatan selerane piyai mriki niku napa tembangane Bapak? Wah. Nek mriki niku pripun nggih? Nek Sumber Jati niku gudange seni panjen. Nggih. Mbak Cangik. Terus kula pitados Pak. Nggih. Menika keluarganipun nak panggung niku asli keluarga ketoprak sedaya nggih, keluarga dalang. Nggih Mas Panggung, Pak Ngati nggih. Niki bibite nggih mriki niku pitan. Niki nggih kalebet tasih ponakan niki. Kalipun jenengan ditesi wonten alur waris nggih. Nggih niki nek Sumber Jati niki batas wetan, batas kilen kadose niki sedaya. Dasi sederek sedaya senimane. Alhamdulillah. Nggih. Mangke kula namung bawa mawon nggih. Nggih saged nggih. Kula tak mbawani mawon. Bawane napa Bapak? Niki nah duet mawon Pak oh duet. nggih Nggih.
kanca tani. Hilir-hilir tandure sumilir kanca tani kang padha makarya sinawang lejaring kalih parine lamu katon subur nyenengke ati kalis ing sambikala iku wis ing Gusti kawula tani yai saka guru negeri uga petane niki jumbo nggih Bapak kanca tani minangka donga dhateng para petani mugi sedaya diparingi sukses. Mboten ketang tani niku kidul kebanjiren Mbak Cang. Oh, nanem napa niku Bapak? Oh, saniki Tani Mbak Genti, monggo. Matur nuwun Bapak Yanto mugi sedaya pinaringan berkah. Matur nuwun Bapak Sumerlomo. Warai firman ketemu bukan manis Sing
Mbak Pipin yeay Gus gitu ya Gus mari Gus yeay diwakili Mbak Gusmiati bocah papat panggung dikeroyok bocah lima malah ngene Gum rewangi Gum bapaknya rewangi Gum Yo, ngene Gung gak apa-apa lah. berapa mriki Mas panggung Sing penting ngadeg. iya niki pamundhutane Mbak jenengan lho Mas panggung Oh lho. main kayak ketoprak Pak laras nggih milih sing putih Mas panggung anu nek kasunyatan kula mboten niku mboten ngapalaken cek oh apale napa niki Mbah Pairan sing ngersake lho Mbah Perot Mbah Iya. Pairan niku kula ngertine Mbah Perot isi Niku Mbah kakine jenengan kula niku. nggih kalih kakine Mas Nur Mbah Mas Nur nggih napa sing kinten-kinten saged Pantelo gending laung panelo gending mbok bisane kurut wetok Pak napa niku sing kira-kira niku kepenak mawon napa nggih nggih niku anu sakit rindu mawon Pak nggih saya nggih apale mung niku tok nggih sakit rindu sakit rindu dados mawon ya Monggo. ben ora krik-krik daripada sirahe lalu sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen ngawan rada yen mangan amarga tansah bener kowe bener kandhamu wong ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu wong ayu aja guyan guyu Kasunyatan salam dari atas nama Goris yang dari Papua Manokwari lalu rindu pada keluarga besar lali wayang lali beto rasane mang lagi gandro libat apa pilih patri monggantung
Belas jambu alas hutan Kepadu tak lias kandung Ngeteke sawah ngeteke jambu Pak Monggo Kabrenor Mbak Wan Marlan Itu berjati Kelingan manis sejombe Terus kelingan apa kebuyune Terus nolak kasihan disayangi Enakku pengen jadi bojone Mas dalang kembar ugi rawuh Mbak Lulu. Nggih Mas Kembar matur sayange wis duwe bojo aku wis katon tresno kalau ora sanding ati nganti aku lakon melu duweni aturan pira lenggah Mas Kembar ya mriki Abu alas kulite ijo sing dikakas suwe foto ada gula ada semut durung rada aja diapu Ora la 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 sumpah janji harap sehidup semati senang sedih bareng-bareng dilakoni jam aku alas dong manis rasane manis rasane tilas tak dirandane kelingan manis esombe terus kelingan apa kemuyune Rasulullah kasih sayang besok aku mesti tadi bojone ampun Pak panuwun Mas Panggung Mbak Gus Kula. mau jatosipun Mas Gori saking Papua Manokwari niku ngersake kasunyatan Nggih. ning sampun dipun naturke Mas Panggung wau lagune napa Sakit rindu. sakit rindu Nggih. dadi ya padha dadi sing ning Papua niku ya rindu karo keluarga besar di Sumberjati Nggih. mugi-mugi anggenipun merantau dipun paringi kesehatan keselamatan Amin. Nah. Nggih. tur maning wengi iki nyong seneng banget Gus Kepriwe? kanca seniman pepadi Kebumen Rawuh Sedaya tepuk tangan Nggih, matur nuwun. enten Mas Kembar niku kalian Mas sinten mawon Mas Aziz lajeng Mas Sinten? Mas Cek. Mbak Ibu, nggih kabar baik Mbak Ibu. Tahun ini Mas Rido Widiono menjadi lulusan isi prodi pedalangan terbaik. tepuk tangan untuk pepadi Kebumen buat Mas Ayo do, Rido syukuran do. sinten malih sing rawuh Mas Wido Mas Asis. Mas Nggih, Asis. saking Punden. Lajeng Ki Hadi Harjito. Mas Asli Harjito. Penerbitan saking lenggahipun wonten Jakarta. Lajeng Mas Natol Suripto. nggih Galang-galang kumpul sedaya niki. nggih Mas Kembar sehat Mas Kembar nggih matur nuwun pun ditenggani kula Sampun. oh disit Oh iya, lenggeran Oh beres. siji maning Tutur. trutur sing kaya drona ayo mengidul Sip. Ya. ayo calungan
Menyuruh, menyuruh.